Mantul. Empani. Berarti cemplungmu lah Rene. Jo Rene. Tapi lah kok kapan-kapan nih? Enggak. Ora. Pisan. Enggak. Daerah kini nyekel baju linggi. Ngapun tenne mas. Ngapun tenne. Lah kurung-kurung sampean yo wong hias ning kene mas. Lah yo ora wong hias tapi lah ini semacam-macam aku ya sikat ndak kelar. Anu mas kula kan iki pas banget waktu ne aku yo wong sebelah kene iki rene iki yo cengkongkon yo mbah lurah. Berarti yo makin iki sing ngongkon nggone iki mbah lurah to? Nggih. Aja mulai ndak perlu. Kok malah gak wani. Lah aja mulai sesuk neh. Yo ora usah buat neh. Berdolo lah no. Nggih. Wah, mantap. Ayo mulai. Ayo mulai. Sampai aku dulu. Apa yang Pak jalan ini ya? Nggih. Nggih, nggih. Ayo. Monggo, Mas. Waalaikumsalam. Iya, assalamualaikum. Durah, lucingan. Aduh, bongko. Dae bar dulu ki wonge. Lah, jan tak.